Doke Bacul. Nika semi iki nek endi? Ayah parian yuk. Awan-awan jaman nek kates nek wis mateng lak tiba dhewe. Dadi prawan aja kenes-kenes nek Joko seneng lak loro dhewe. Doke Bacul bengi iki acarane mantenan nanggap ketoprak tanpa nyang-nyangan ketoprak teko terus dikei mangan sayang sitik jangane asin ora karuan tol jae nang jae jatul jae bi kuntul jare banyak doke bakul kari cici tol jae nang jae jatul jae bi kuntul jare banyak doke bakul kari cici doke bacul. Dino Senin lak menyang kajen mlaku-mlaku karo nggawa duren marai kolesterol ana cawedok tetengok ijen bareng tak cedhaki brengoce kaya paraden tul jae nang jae jatul jae di kuntul jare banyak doke bakul kari siji tul jae nang jae jatul jae di kuntul jare banyak doke bakul kari siji doke bacul. Rusak-rusak pas aku pitik tau apa jebule wong nonton iku apa nyek ora ketok lho adal katok suwek rak ngarep mburi golek koloran tak nggo naleni bojo tuwek ayo diingoni nek ora trimo ayo dipateni tul jae disayangi jantungi kuntul jare banyak doke bakul kari siji tul jae nang jae jatul jae di kuntul jare banyak doke bakul kari siji ya doke bacul meniku hati-hati nek lungguh aja begagah iku malam begagah kok lanara nek ngarep pisan aku wong serendok open ngono lho aku roh aku isin aku adek terus sendakep kaya nunggoni putune ndi bayi tuku telo diketok-ketok pangan lonjuran yo karepem kok mangan tahu dilalapi lombok kowe tuman mbok lalapi brambang wong wis tuwa kadek melu ndelok apa buat dhewe barang guyu dagelan untumu ceblok tul jae nang jae jatuh
saking timbo emek banyu atuh. Mumpung isih do urip do nanggap ketoprak sok nek mati ben munggah suwarga.